Ya, Jahe mah. Jahe, aku ya tahu mobil itu. Ini cuma aku tahu buka ini malah dia roh. Jahe beda sama jahe ini orang ini aja deh. Jahe itu kayak udah. Ini ini bentukan coklat kok. Sepeda kan kok ada ini. Jahe. Oh iya. Jahe ya aku tahu mobil. Oh ada sepeda kan quality. Hai, hidup nama apa? Apa di rumah Pak? Itu di rumah Pak. Ada masakan. Jadi pengen mie ayam, asam ayam yang enak nggak Mbak? Nggak tahu kan mana? Aduh, gagal pemirsa. Kita mune wis teko urung masak. Dadi sik mentah. Munane lho iku lho iwake pemirsa sik dikum-kum. Terus iki piye pemirsa? Lah, iki mang pemirsa, soalnya kan ngobrol-ngobrol ning ngarep sambil nunggu to karo ngenteni jari arep bisnis buka apa mang? Buka warung apa? Kopi. Ape buka warung kopi, ndelalah kan jenenge nek wong wis ngobrol iki kan wis lali jam to pemirsa. Saking enake ngobrol. Ndelalah tamune sampai teko. Urung mateng. Disek mentah kuat. Anak Mas kuat. Anak. Dadi niki pemirsa. Ayame dadi nyicik dikum. Niki pemirsa, wis sate rebusan bebek, juga engko dibuat ini agak. Loh, lah iluse ki mana ndi, Ce? Wis sedelongkas ben anu jere wis soe. Arek dibuat sik banyune ben gak patek iki. Heeh. Heeh. Wis tinggal dibuang airnya, pindah di wajan. Kok gini kok. Wis ngono. Tinggal bumbune di sereng wis tersedia pemirsa. Nah, cek kurang ini. Praktis sudah di blender. Kayak kurang ya. Ini. Ya jenek sing dikuwe ya. Hop. Oh, siap sedia ngene iki besok ya. Iya. Mesti goblok wis cair kayak plung. Ini pas masih kayak gini. Oke pemirsa, dikasih air karena nyemplung no bebeknya.
Iki wis dikei kecap sesuai selera pemirsa yo. Ya Allah. Ya Allah Mbak. Napa? Masa aku nyusah kan guri. Kayak napa? Ora dolen. Oh nggih. Pas aku mati dolen. Mau masak di sana. Nggih. Sama-sama. Kene lho kan. Yang kalau sih kayak warna pasangan. Erok-erok. Iki guys, banyune dibuang. Warse gede aku kok, Mbak. Iki warti gede aku kok, darani kowe. Warse. Sithik-sithik sik, Ti. Putih. Entap. Ayo, tak kira tongkol dikit mau masak. Gong, wis didang tapi kuwi. Hati-hati. Ndi tak ceklane adane aku wedi nek iku. Ini mak isane kayak moto. Hah? Wong kan ngambek. Piye? Mesti ceklakno kok omongan ngono. Kowe sing nekli wajan. Iya, sing di kowe ngomong. Iki guys, pendarate usel-uselan, rakyat ini. Sing nggih konten. Ini Pak sampean enggak apa-apa Bu Santi. Wes, gotong royong nyambut gawe nek ning desa kaya ngene pemirsa. Wis padha teko dhewe-dhewe. Percobaan. Kurang asin, kurang manis. Oh, kurang asin, kurang manis. Oke. Wih, ya wis nang arep lho. Nah, Roy kaya. Iki lho ada. Roy kos masakku. Emang wis dikasih loro. Ini. Tapi Tambah ini. iki lek kan. Bulannya orang masak kan, Pi? Bong. Ini kan harus dijual. Kan kan ya tadi. Ki orang Jakarta pemirsa. Hidupnya di Jakarta. Halo, di Jakarta. Pinggire. Iki tilek tilek. Empuk. Lah jawabnya semua gede nang. Ya apa selalu jatuh ngono rek. Iya, lah Aku apa gawe lah kok direk sama iki memikirku kan ngono ya. Aku dhewe ora gede. Mang kakak ke Solo sampai Mbak sampean? Jam 5. Oh, berarti ki mong dhek wis ning perjalanan aturan mang dan cuaca. Pas ditelepon mau lho. Ini sampai malam aku sampai gawe. Kan berarti wis ning Kok lu perjalanan. garing? Kok saya tak delok sih. Dan gue saja kok dipemek lho, bulan dulu. Sedeng. Kan oh, boleh kan tuku gede yuk. Lek ngasih iki mang tak parane boki wong mbok bar kenal. Kenapa? Oh, lah. Kok sekarang iki? Tekan. Tekan. Cek pemek. Apa ngicipis? Rica-rica. Rico gitu. Wis ngono. Roy kok nendi wis masuk urung? Mas kurang piye? Iki aku bumbu ya ki wae wae. Iki kurang ya. Jadi kurang sar lho, Lek. Iya lho. Soalnya sik nek banyune. Tapi nek ambek sego. Berarti Bulane ndi? selerane padha anu. Nek ambek sego. Sendo. Alah. Boleh kayak ada kayak yo. Wis ning ada lho. Ayo ada toples kayak sing apik. Di sendoke. Amit sewu. Tak kira anak mama bojone Tias. Oh alah, bojone ganteng ngono ya. Cek cilik men aku mboten ngono. Sote ki anake Mbak iki kan. Iya anakku. Lah aku tiwase. Piye? Tias siapa ngono urung situ ndelok. Oh. Temennya. Iki lho chef masak di Jakarta bodol. Lah iya. Kurang apa wis ya. Iya to. Kurang akeh. Gimana kira? Loro. Cukup. Kurang Anjir. Ono mendel. Main desa kan ada waktu ya. Biasanya nek iki kurang. Ya Medan. 150 ana. Guys, iki alhamdulillah mae wis puluhan tahun, wis ana 18 tahun mae gak petuk karo Mbak
Lali aku. Ani. Ini yo. Ani. Oh, karo Mbak Ani pemirsa. Jadi alhamdulillah wajah iki awet muda. Amin, amin, Dari amin. pertama aku ning Jakarta nyampe saiki dulu. Soalnya apa? Cekelan duwe akeh pemirsa. Beda nek karo mak iki kebrangas. Dadine yo piye yo? Duit lari. Duitnya lari tak tak plu. Pekan lari sono. Mari kok tadi. Sopo? Rame-rame. Teman lama semua pemirsa. Iki mboke mae. Iki mboke mae mbuk-mbukan kawet pertama ning Jakarta. Iya, mboke mae. Wis tak anggap koyo mboke mae dhewe pemirsa. Pindang yo. Kesukaan Rica. Keluarga besar pemirsa ya Allah seneng banget. Wis ketemu loh iki yo padahal teman lama pemirsa karo bojone iki. Dadine nek petuk ya nek pas ngene iki mae ngemeno moro. Sak lore pasar sak ekate pasar kurene ke sawur ado pokoke wis kebojone. Iku nama arene mandel kok. Liko mbae tapi mae gak ngerti mbae sapa. Soale mbae iki gak kenal sisilan sijine kaya ngono pemirsa. Wis pokoke lebaran kaya Kamar mandi, Mbak. Alang-alang, Mbak. Ya wis kenalan, Mbak. Dadi kosong lho, Sti. iki bintang apa nek ngarani kawet ndek biyen pemirsa ngantek saiki iki ya wis iki lho pemirsa apa kerameane. Mau itu mulu. Umure ning lemari anak kita gue dak jembe dak saiki. Lah itu namanya. Itu punya emaknya juga. Kan gue udah dewe udah teles. Udah punya mama kantongin aja. Orang kucianku antar Mbak, tapi anak sampean dhuwur yo. dhuwur deh. Nih, Mbak dhuwur yo. Baik, almarhum banget. Dhuwur deh. Oh. Ketik grafyak sih. Dia yang di wes sama kenal wong. Lah yo gampang. Kami Bejo anak siji maksudnya yo. alhamdulillah sih. Maksudnya ya tangan ya tak omong gitu. Pilih wong semua gimana. Tergantung kondisi tempat. Wis mateng pemirsa iki saatnya di entas-entas. Lah kan diangkat bahasa Indonesia Tia, aku pakai bahasa Jawa campur aduk. Oh ini di luar kok wes. Urung mbok iya ki adan. Kok urung koyo Oh pas saya beduk mateng. Lho sing kudu berarti. Sing kita isi Apa nek meriset apa ciri-ciri sing api-api temen uga ditokno. malas engko anu neh nanti. Musuh kan. Sedelok kas kan yo mangkat nang ning Jakarta. Mae mau nyekeli tok ora pemirsa mang mae bantu-bantu dadi iki kan mau iki tok dadi ya wis kaya ngene. Seru. Udah. Iki jam berapa sih? Wes. Saya bener dan. Iki udah budi. Urung-urung setengah rolas jadi. Sing paling apa Dijak
sama Rohimin kok. Sampai bawa deh. Iki lho ulek-ulek. Walah heboh apa ngunyang-ngunyang apa iki. Yo iki. Kuwi lho ulek-ulek. Oh, Mbah. Oh ya wis no. Iki prank ya. Iya. Ya wis. Ya wis saiki mulai lah. Ya. Jangan lupa kan. Wis. Lah ya tambah. Ya tambah Pak balak kalian gimana sih? Kok dicupuki nggo sendok ini ora? Sih. Nih wis nih Dik, iki wis dikethokno kono ya. Ya, senengane ngodani wong ae. Wis sih. Wis di review ikan ayam BBE. Duwirak lemawar lho pemirsa. Enak ya. Kowe gak mangan ya? Gak lesu. Soteng. Lali biasane piye biasane. Nah ya lah koyo gebel-gebel iki. Oh, biasane ora piye-piye. Lah. Manu tanya enggak? Lah iya. Mulat. Gak mampu kulite paling. Lu perang. Akan berentok nanti kau. Empuk aku mang jempuk. Tapi apa tuh itu? Kulite mulat. Hah? Aku mek empuki jute mang. Jajalan. Buat ambek balik buat ambek nomor. Yang udah kali loh, ya. Berarti masuk tuwek mek nom. Iya paling. Lah ya wis. Yo wis sithik wae. Kan kulite mang mulet nek kulite. Enggak ada tenanan. Piye ora terlalu. Random orang, Mbak. Iya. Mau kalian? Wes. Kene